ganti sinden wae isin suwe. Lah ngapa lho? Bener Pak ngeten niku. Ayo iki lho. Lah joget. Lah joget iki. Lho bojomu nyekeli sirah kae. Ora noman. Ayo. Lho ngoten niku Pak bener lek karo nyekel HP-ne to Pak. Ngoten niku Pak. Oh ya. Heeh. Ajare sing disoting nggon bokong. Ora, lho pikirane ten jorok tenan kok iki. Gare Elisa kok. Dalange iki mbok aja mikir. Mintekno mergo HP-ne ra cukup dadi kowe protes. Ora, sing disoting iki kancane sing lagi mlaku, sing siji nyoting ngono lho kok bokong wae. Pikirane meng bokong terus.